Iya, iya, iya. Yen, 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 yen awan aku ra doyan mangan. Yen telu turutan saklisian. Ronggo teles wetan dalan dadi manten sepasar kok wis pegatan butut manggung pawukir asmara ndono atiku bingung sing dipikir ra rumangsa udan deres ing mangsa ketiga rondo teles tansah katon ing mata lara pronto disuntik ora tumama lara kangen disuntik kok manemen rara rindu dicamoni malah ngeluh iso mari yen kowe dadi bojoku turu jam 7 ketok-ketoken pipimu turu jam 8 ketok-ketoken lambemu turu jam 9 ketok-ketoken janggutmu turu jam 1 lampu asik. Mungkin ada yang kehilangan HP ada di sini. Ini gambarnya ya. Monggo ngubungi kula. Tawi teng mriki teng Cak Jono. Yen awan aku ra doyan mangan yen dalu turu ora klisian sing tak pikir rondo teles wetan dalan dadi manten sepasar kok wis pegatan kutut manggung pawukir asmara ndono atiku bingung sing tak pikir ora rumangsa udan deres dek ing mangsa ketiga rondo teles tansah katon ing mata lara pronto disuntik ora tumama lara kangen disuntik kok malah nemen lara rindu dijamoni malah ngeluh iso marian kowe dadi bojoku turu jam 7 ketok-ketoken lambemu turu jam 8 ketok-ketoken pipimu turu jam 9
ketok-ketoken janggutmu turu jam 1 lampu terus tak pateni mlaku ngetan kok nyangking wedhus prawan pamotan ambune wangi boten wayu-wayu manis-manis hebat-hebat pamotan cok ojo gampang terpengaruh situasi lan keadaan sing penting memperkuat persatuan lan kesatuan yen ana perbedaan pendapat ojo ndadekno perpecahan ayo dimusyawarahno secara kekeluar penocok gampang terpengaruh kena diadu domba lan diprovokasi lan dipecah pahlawan sejati sing membela bangsa menuju masyarakat Indonesia sejahtera mula dulur kabeh ayo sing bersatu penojok gampang terpengaruh isu-isu bergandeng tangan bersatu terus maju menuju masyarakat Indonesia satu koyok dalu niki pamotan nganakno sedekah kajate dulur pamotan kabeh nyuwun berkah mula tak dongakno pamotan ado teko musibah masyarakate ayem tentrem rejekine melimpah setahun sepisan dulur nganakno sedekah desa nanggap ludruk Budi Wijaya iku sing dikarepno masya peno kenek tarian tak jaluk gak usah ngersula niku sampean anggap amal sedekah kula kenal Pak Yahudi niki kepala dusune aku mang dijak mangan kare mentok lah kok cik enake tapi mari mangan lambeku ngiler ae tak cokot tak kira pupune mentok lah kok dongkele sere keliru wayahe ku mau mentoke daginge akeh kanca-kanca panjak teko dok besul
kula pas ndugi nyeduk tak ubah kae gano iwake balawas. Ana situk wungkul kula kinten pupune menthok tak gawa, keremus kliru seri. Ngiler mawon. Nggih, alhamdulillah dulur matur suwun sanget masih setia kalian Budi Wijaya yang tiap tahun selalu membuat perubahan. Koyok ngeten niki, dalu niki panggunge anyar, ana videone sak menten gedene namanya Videotron. Niki mboten napa-napa kepingin ndedahaken kangge sampean sedanten bahwasannya Budi Wijaya siap menantang siap untuk menghadapi tantangan zaman. Nah sakniki nek dikeki ludruk tok kadang-kadang males, dikeki son horeg, dikeki penyanyi horeg, ngremoni horeg, dagolane sak melok-melok horeg pisan. Ibu-ibu sing gak duwe untu sampai coplok nek horeg. Mugi-mugi pamotan mantun sedekah bumi warga masyarakate tebih saking musibah. Allahumma amin. Rezekine tambah kathah. Sing duwe utang muga cepet lunas kabeh. Sing muni amin utange wae. Nggih. Ayo Cak. Rotok bengi. Cak. Elingno maneh sing kelangan HP nang Mas Jono. Nggih, aja akon-akon. Engko akon-akon sakno sing nggadah. Monggo teng langsung Mas Jono. Gratis. Syukur-syukur ninggali rokok. Alah, kok nek gak ono sing njupuk dikene Pak Lurah gampang wis. Selamat pagi, jangan ditinggal, ikut don't leave me. Di WA pacarku sing teko Itali, isine WA-an I have want to see. Arek biyen tau janji nek ana waktu mesti ayem disambangi. Tak papak teko bandara, mudhun teko merpati, mudhun aku direngkul terus aku diemiki. Love story cintaku tambah meningkat, areke tak pangku karo bokonge tak angkat. Tak suwe-suwe lah kok areke jingkat-jingkat, jarene areke mas dongkrakmu jepat. Klub pacaran ancene ayem, pacarku ayu mirip bintang film. Waktu tak rangkul adik gayane gak gelem, bareng kloso enak gayer-gayer ambek melek merem. Pacarku ancene Abdol, gak patek ayu tapi bokonge bahenol. Tak gonceng sepeda motor adik gayane metakol, bareng peteng-peteng lakok dulinan kontak. Namung semanten kidungan kula menawi lepat bareng kareso, ditinggal awe-awe Budi Wijaya kancane dhewe. Canteng
joli man paman wong bedang kepalang kali potong wote potong wote tak senggo potong atine dari mawang aduh walang kekek emas walange kadung walang kadung menclok nang pari ojo sampe lomba seneng karo wong ngedong nek kadung cinta setengah mati ayo ya ayo matane ku nyanyi sing enak ngono lho. Kurang enak ya apa, So? Suaramu bajang. Termasuk kedukuran. Kedukuran. Ya. Kurang ndek. Kurang ndek. Oh, kurang ndek tindekno. Tindekno. Ya iya. Kurang ndek. Ya iya. Kurang ndek. Ya iya. Kurang ndek. Ya iya. Kurang ndek. Kurang ndek, Cok. Cok. Yo, Cok. Wis sampe mepet kurang ndek ku lho. Kurang ndek. Ngene lho, rungokno ta lah. Iya. Abang maneh lho, Cok. Ora lunturo. Wong sing ijo malihe pote. Bujang maneh lho, Cok. Orang luyura sing duwe bojo gak tau mole ayo ya ayo awas sing temen ya iya cocokno sik cocokno suaramu cocokno setrumno tak jono setrumno ayo coba ya yang ngono balik ngono balik ngono nah sak ngono iya aduh yang ngono cocok ayo coba ya iya
termasuk mike sing error paring. Mike untumu ngono ah. Nggo gamelan suaraku cocok. Enak. Barang nggo kene ndledek. Kandhane rungokno ta nek wong nyanyi iku. Ya apa? Iya iya iya. Ali-ali locok temumpang kasur. Ojo lali larang regane. Ojo lali locok pahlawan sing gugur ngailingono jasa-jasane awas ayo ya oh yo ayo ayo enak ngene lho iyo iya iyo iya iyo iyo yo Ya yo ya yo. kon ngerusak kon niat ngerusak kon niat ngerusak lodok kon antem pisan kon kok Melok so. gak sik minggat to Aku melok. wis gak Kale melok. kale Melok ya. minggat gak cepet ayo minggat Wadik ayo kon asun adik metu mana was yo potongane wis kaya semut anyang-anyangen. Rusak wong tok ae. Surabaya Mas. Kampung 100. Kali anak dek santer banyune. Nek wong tuwa lho Pak. Pitutur bagus kanggone anak bener uripe ayo iya oh iyo ayo iya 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 iyo iyo kono aja kesro ya untumu ngono ah sing gareng ganteng kono niku sapa kok awon nang kono niku lho kok tak sawat son kon kok lho kon godho wong kene kon yo lho sik Pak Hansip sampeyan cekel iku Pak ngeriwuki nyambut gawe lho nyolong sepeda kon ayo kate nyolong sepeda kon ayo terus dong lho kate nyolong HP-ne wong kon ayo kate nang ndi kon lho kate yayu-yayuan wong arek masalah yo ngono makne ben kalo nyusoni kan lho kok iso nyolong kacang ngene wong ayo jala apa kon ayo kok iso
Kon aja jemuk-jemuk kan lho ya. Oh Pak Lurah Rebi ku muring-muringan lho. Lho. Kewaplok wong kon kok lho. Kate anu kon, hipnotis kon yo, Kate hipnotis kon yo, Kon kok ngerayang-ngerayang tangan kate nyolong gelange wong kon. Apa nyolong gelang? Aku gak nyolong gelang kok. Potongan wis gak mambu wong, Sama gua apa sih? mambu wedhus. Macam aku cemek. Lho. Iso lho. Ono kancane ndok kene sok blakrak tutuk kono kon niku gak isini-sini ketuae ngono niku. Iya. Lho. Ya iya. Cep, meneng. Ya iya nih wis rondok lumpuh. Ngomong ae. Wah, ya kacang iki panas ah. Emang kacang iki panas nemu mah ngene yujah mah panas. Iki tontonan, Cok. Tontonan mawa tatanan. Nek tatanane apik, iso dadi tuntunan. Kok malah mbok rusak kaya ngono, Gak isin kancamu ndelok kon ngene iki, Didelok wong sampean akeh, nyambut gawe bareng budal teko menang kene, ya sakmu bensin sangu sembarang. Kok iso kon isini-sini kanca ndok kene, Mbasi kon niku mbok ndelok aku, gak ndelok aku yo ndelok sing tukang kendang, ndelok ketuae. Cuk nang kene kon dledeken kaya ngono. Lho, malah menang ngomong kon ngomong. Apa sih? Bayaran padha 800 kok iso. Lah lan aku iso ngomong wong kon nyetet kaya betet. Aja isin-isini kancane apa? Lah isin lapo sisa wong gak mudo kok isin. Lho, kok gak muda. Kok nang kene iki ditanggap. Ditanggap? Kok nang kene iki kek hiburan. Kok malah kon niku kok malah blakrak nang kono-kono. Nek ana wong sepedahe ilang, nek ana wong apa-apane ilang, sapa sing ditodhot nek gak kon? Aku isin cok dadi kancamu cok. Lah iso? Apa maneh nek kon sampe gak iso nggandani kaya aku. Muni ya tok gak. Lah kon aku mbok kongkon ngomong ae lambemu kaya sepur gak ono stasiune anggitamu. Karepmu apa? Kon ngomong. Lho, ya Aku tak- menang. Ya iya sih kancane iki tak ngomong gantian ngomong sih. Ya ngomong. Nek kok boleh peteng panggunge ya. So, lampune mati ta so? Lho janjet. Aduh. Lho ya ketutupan lali nek. Ayo lho. ngomong. Aku tak ngomong. Ya. Ngomong. Hmm. Ngomong dadekno masalah. Kon eling-eling kon barengi nang kene mang sapa, Cok? Sepeda motorku. Tuku bensin yo aku, Sing nyusul kon nang omah yo aku. Masalah ngomong kon dadekno masalah. Meneh kon gak usah bareng aku, Cok. Minggat to. Wong perkara ngomong ae kok iso royokan. Iki ngono wae aku ngomong, so. Aja kok entuk. Meneh benek aku ngomong kon lereno. Aja aku ngomong kon melok ngomong. Lah kapan ngomongku? Mbok sing ngerti dedek dadi wong mikir. Adakno. Iku guyang-guyu liwat lapo yoan. Belani rasa akon. Halo dada sayang. Mulai arek. So. Rasa. Kon iki dublek ta. Tajak ngomong lho rek. Kon sik iwunis aku ngomong gak oleh. Aku meneng mbok seneni. Maksude ngomong iku ayo diatur. Diatur ya apa? Umpama aku ngomong awakmu ya meneng lek tak jak ngomong semaura. Aja meneng kaya patung. Kayak sahur manuk ngono iku ta? Iya. Ya, sahur manuk gak iso lapo. So, bengi iki awak dhewe main nggo dusun Pamotan. Ku geru. Oh. Termasuk hajate sedekah bumi sing dilaksanakan masyarakat dusun Pamotan. Ku geru. Oh. Muga-muga ku geru ayo. Lah lapo kon atik ngunekno ku geru barang so? Jaremu sahur manuk, Cok. Sing mbok karepmu apa sih, Dik? Arek ganteng anake wong gendeng. Maksudku ayo timbal balik saut-sautan wong ngomong iki. Oh, njaluk disaut. Ya iya lek. Ayo ngomong. Ngomong. Sautune penggaweanku. Dan alhamdulillah Budi Wijaya pada malam hari ini hadir di dusun Pamotan. Kajate sedekah bumi atau sedekah desa. Muga-muga kanthi sedekah bumi ayo terus kon. Ya apa rek duduk saut ngono
Lambemu iki lho sing digawe nyaut. Kon njaluk dikeki lambe ta? Alah, Ngomong ket mau. Ada Wong lambe ae kok nek iwuh men ngomong. dengan izin atau doa restu masyarakat Pamotan, Ludruk Budi Wijaya semoga tetap jaya selamanya. Ayo. Nek wis tanggapane laris Budi Wijaya terkenal di mana-mana. Termasuk senimane makmur uripe. Rasa dik anak wong gendeng. Apa sih sak? Lah lapo aku mbok kelamu di rumah sama aku degan ta ya apa, Dik? Jare mang disaut gak oleh, jauh disaut ambek lambe. Sing bener iki apa kon iki? Ya gak ono sing bener soalnya ngene iki. Kon tak kandhani sing tak maksud. Apa? Umpama berbicara di atas panggung seperti ini, kaya dene wong pidato. Oh, sambutan kaya Pak Kades mau. Kaya Pak Kades dan Pak Kepala Dusun. Dadi kon kepengin sambutan kaya Pak Kades mau. Termasuk bengi main nggo dusun Pamotan. Oh iya. Ketua panitiane Pak Nyoto. Oh iya. Kon yo kepala dusune. Heeh. Kepala dusune ora ta gak? Kepala dusine. Karo apa? Ero aku. Kon gak ro? Ya. Kepala dusune ngunu Bapak Israel. Kok Pak Israel? Tantem iki kon kok. Bapak Israel loh. Pak Yahudi. Wong Yahudi ku wong Israel gomblo. Kon kok esuk gak dikeki bathok kapok kon kok. Gak dikai sapa? Ngawur ae Pak Yahudi kok mangan ngapik. sapa? Lah kon niku Gak dikai sapa? gak dikeki Pak Yahudi. Halo, iku go balik desa sego sakmono kae kok. Lah iya, kuwi matur nuwun kok malah dilok-ilokno kaya ngono. Sambutan seperti Bapak Panitia dan Kepala Desa. Oh, ya. Iya sih. Sambutan ae kok. Ayo aku dhisik. Kon dhisik. Ya. Selamat malam. Selamat malam Kit. Biyen yo lek ngene iki yo bengi Dik, sapa sing ngarani awan? Arek goblok iki kudu wis ero kabeh wong weruh lek iki bengi lah apa selamat malam iku. Izinkan saya. Le tak kandhani nanggap ludruke wis izin nang kepolisian, Dik. Lah apa kon kate ge izin? Wis dikai izin, bengi iki wis main iki berarti izinnya sudah turun. Angel, Rek. Di mana? Di sini. Gua Dik takok di mana? Di sini, Dik rasa. Aduh. Ngomong. Niki lho. Pidato. Rungokno, iki carane pidato. Ya. Pertama-tama. Lah apa kon guyu ku lho? Lapor ya pertama-tama iku. Kon ndek kene kita ngapain balak-balik. Lho iya ya. Kok pasti ngomong pertama iku lho. Ya apa? Terus balak-balik. Dan maafkanlah. Ucok. Kon salah apa mbek wong kene njaluk maaf iku? Hah? Iya ya wong. Kon gak salah gak apa nek kon tau maling ngono gak apa-apa njaluk sepuro. Gak sepuro. salah kon njaluk sepuro. Dan karena saya bukan manusia biasa. Kayak teru aku nek kon iki gendruwo. Hus, Lah jare duduk manusia biasa. lah termasuk. Gendruwo. Jane kancamu genderuwo. Iki pidato, Bahasa sambutan. Bahasa Indonesia. Pak Rebi iki tamune wakeh. Pak Rebi termasuk Bapak Kepala Desa. Yo, gadek termasuk. Heeh. Bapak Kepala Desa. Iki teko Papua sampai Sabang sampai Merauke teko. Wong kono gak iso ngomong bahasa Indonesia. Gak iso ngomong bahasa Jawa. Isoke ngomong bahasa Indonesia. Ya. Tapi bahasa Indonesia diartekno Jawa. Kon sing ngartekno. Aku sing Jawa. Heeh. Malah kecil. Aku sing Indonesia. Heeh. Iso. Lah ya jelas. Bapak-bapak, ibu-ibu, selamat datang. Silahkan duduk. Bapak kelawan Ibu sugeng rawuh. Panjenengan kepareng lenggah lan pinara ingkang kanthi prayoga. Kosok ngaget-ngageti kancane kan gendeng ta sampel sih. Aku seneng. Masih seneng ya seneng tapi aja ngget-ngeti kancane gampang jombol aku. Kon kok pinter. Ngono lho, kok pinter. Ya sajoke gembel awakmu lah aku pinter. Lah iya. Di
malam sedekah bumi untuk malam ini wonten ing dalu sedekah desa utawi bumi ing dalu punika bapak-bapak ibu-ibu setelah melihat ludruk jangan kesusu pulang. Apa kok jangan kesusu pulang bahasa Indonesia kok kesusu ya? Ini goblok bahasa Indonesia kesusu. Jemberi wong. Setelah melihat ludruk, bapak-bapak ibu-ibu jangan keburu pulang. Bapak kelawan ibu, kula aturi ampun kesesop mantuk utawi kondur. Sebab Bapak Kades beserta Pak Kasun sudah menyiapkan hadiah yang istimewa. Amargi Bapak Kepala Dusun kalian Bapak Kepala Desa sampun nyediakaken bebungah kangge panjenengan sami. Ya apa arek iki rek? Lah bener ya. Lah iya bener, apik. Jos. Untuk hadiah yang nomor 1 Kangge 1 juta rupiah. Kangge bebungah ingkang kaping sepindah. Inggih menika arta 1 juta rupiah. Pinter kon niku. Wah, aku kok mbolek kuno. Pak Idoni kok apa kon kok. Yang hadiah yang nomor 2 burung kakak tua. Hadiah ingkang nomor kalih inggih menika manuke cacak sepuh. Kon tak antemi kon kok lho. Kon tak tunjuk ndelosor kon kok lho. Lah apa kok ate nunjuk-nunjuk. Kon durung tau didilatih kebo kon. Lah rumangsamu aku gudel kelamuti kebo. Lah apa kok atik manuke cacak tua iku lho. Lah kon ngomong apa bahasa Indonesia apa? Hadiah yang kedua burung kakak tua. Burung iku manuk, Manuk. kakak iku cacak, Cacak ya. tua iku sepuh. Dadi hadiah yang kedua nggih menika manuke cacak sepuh. Manuk tuwek sih rek. Hadiah yang nomor 3 burung puter. Hadiah ingkang nomor 3 inggih menika manuk jegung. Apa manuk jagung? Kok aja ngawur ya kon. Kok manuk jagung iki maksudmu Kon apa? mang burung apa? Burung puter. Burung iku manuk, puter iku jegung. Montor. Lho montore jegung kok kono, lho montore putere kok kono. Lho kare goblok kare iki. Dadi montor manuk puter, burung puter iku manuk jegung. Oh, dadi manuk jagung. Ya iya kon. Hadiah yang nomor 4 burung puyuh. Hadiah ingkang nomor 1 inggih menika manuk anyang-anyangen. Kok iso manuk anyang-anyangen? Lah burung puter, burung puyuh. Burung puyuh. Wong sing kepuyuh-puyuh iku wong anyang-anyangen. Arek goblok kandhane. Tamune teko tambah akeh. Lah iki. Iki apa maneh? Sok. Iya. Iya. Durung disalami. Oh, guyune ngenten disalami. Oh, salami. Kayak wis gak salami kok guyu ngono ae. Wis gerang umure wis akeh. Apa? Kita gak buang guyon. Mikir. Aku mau menyanyi. Wong potonganmu kaya begedel kate nyanyi. Wong nyanyi ku didelok, Cak. Apa? Potongane didelok. Nek kaya ucok, gulune dawa, kaya aku gulune dawa, suarane enak. Lah nek koni lho. Aku Apa? Gulumu ndak kaya trenggeling. berarti suaraku enak. Oh, enak kok. Enak apane, Cak? Kediri kotane ya, Cok. Sing dadi Nyatane. Ayo, nyanyi. Kudungan iki lho gawu yo. Lambi coklat iki. Awayu yo. Nyanyi apa kon? Aku mau menyanyi. Dengarkan baik-baik. Ya. Baik.
Bismillahirrahmanirrahim. Kan kate bongkok kono. Senggate. Bismillahirrahmanirrahim. Kira lapo sih koyo. Bismillahirrahmanirrahim. Lali. Nyanyi kok iso lali. Lagune apa dhisik? Lagune tut lagu apa? Kon ngomong ae anjene. Gak ngomong gak bayaran goblok. Iku aja guyu arek klambi ayu. Lho kok bisa sing ayu. Iki kalau bisi-bisi ambek ibune. Iki ta. Kon ngawur, kon aja sembrono lho ambek arek iku lho. Lapo? Kon terus sapa arek iku? Pacarmu aja. Pacarmu. Gak Lho. Aku bagaikan Lapo? Oh, aku nyanyi kok gopuk. Nyanyi cok aja digudo ta. Aku terharu utawa terharu semua. Terharu. Ya. Hanyut suwe. Mangane iku rungono aku tak nyanyi. Ya, nyanyi. Aku bagaikan kupu-kupu di atas mata air. Ingin rasanya ku minum. Hop. Cok, kayak ngombe cok arek iki cok ngelak cok. Kudu arep kudu diombeni, kudu ngombe diombeni. Ngombe. Iya. Oh, cocok. Ayo. Keren ya. Oke, suaramu coba jajal, suaramu. Tes 1 2. Lah. Beda suarane cok ya. Sok beda sok. Ngombene gak iku mangas cok. Termasuk awak dhewe kudu gawe sistem kondisional. Oh iya. Wes gak oleh baik iki sapa gak ngurus ana saut. Aku bagaikan kupu-kupu di atas mata air. Ingin rasanya ku minum. Entekno sing akeh ngono lho. Enak. Jajal. Ngombe suarane mesti Enak. Coba anil. Loh, Enak suaramu san. Aku bagaikan kupu-kupu di atas mata air. Ingin rasanya ku minum. Lek kudu arep ngombe ya nang ngombe lah. Oh, Enak. enak. Suaraku iso padang. Padang. Enak ya. Coba tes. Tes. Aku bagaikan kupu-kupu. Se. Apa? Aslinya awakmu iso tak gak nyanyi lagu iku sok. Lah ya sapa? Cok. Iso. Kaya aku mango. Alah yo kecil. Iso Oh, tak tak nyanyi. Sumpah iso. Ya kadang iso kadang gak. Loh. Nyanyi iso. Iso. Ayo, nyanyi. Aku mau. Aku ayo. Aku. Salah aku goblok aku muru ya. Aku. Lagu iki, Mang. Iya. Ya apa? Mang. Aku. Lah ya. Lo terus no. Terus nang ndi? Aku. Aduh. Ya bisa. Aku bagaikan kupu-kupu di atas matahari. Mana apa? Kon kate bongkok. Mata air. Ah. Ingin rasanya Kurang ini sok tok. ku Ingin rasanya ku minum. lah minum. Minum. Enak. Yo ngono lek kudu arep ngombe yo nang ngomong. Gak usah disimpen-simpen. Kayak aku mang lo cok. Lah iya. Ayo jajan mana? Aku pakai lho mlak lah. Aku bagaikan kupu-kupu di atas mata air. Ingin rasanya aku. Tingkas cok. Aku pulang di apa? Aku lapo? Aku malu. Aku lapo? Ku minum. Lah, ngono lek kudu arep ngombe kondo. Tok aku kudu
ngombeni. Ayo, nyanyi mana? Kon gak iso ta sok koyo kono aku. Aku Yo. bisa. Ayo kon masuk ayo. Hmm. Pecat kon. Iso kon. Ayo sok. Aku bagaikan kupu-kupu di atas mata air. Ingin rasanya ku makan Ya awas sok. Lali rasa lali. Ingin rasanya. ingin rasanya ku Iya klinik gas. Lali. Masalah. pijet apa? Sok. Tak sobek raiku. Lali sing bener. Ingin rasanya ku minum. Lah ngono lali dielingno kancane. Aku bagaikan kupu-kupu di atas matamu aku mendem. Menembelek nyanyi iku ditoto. Itu wis ditotoke sore. Ditotoke sore gek mbreset ngono ah. Wong nyanyi gak angger nyanyi. Wong nyanyi ku ana nadae. Ana nadae kok Ngerti melarang. artikulasi kudu jelas. Kandhane terbayang-bayang mbak iku. Mbak endi? Iku cang pantik. Arek ikut tok asokit mang. Wong sakwise kon pedhot iku terus Gasa. ayune rek. Ayu matamu kuwi wong lanang jare ayu iki. Rembes arek iki mripat. Kulite kuning langsat. Le kulitku mlingseng goblok ireng. Sah. Klambine kuning sok. Le wong biru putih lho nek jare kuning arek iki ngawur kok. Masalah nek nganggo gelung. Gelung apa iki lho baret iki lho. Lah apa aku gelung? Sah. Apa? Tase sok. Wah nganggo tas Lah iki apike. dudu tas rek selandutan iki. Ah ngawur. Atek gawe jarik. Lho jare wong suwalan nek jare iki lho. Ucok, Dalem mburimu gak ana buntute. Gak ana buntute. noleo. Mundak kenger. Siap. Oh, Balik kanan. Gerak. ses. Aduh, kakean. Hah? Kakean. Titik ae. Hadap kanan, gerak. Hadap kanan lagi, titik. Gerak. Mana ditambah hadap kanan titik, gerak. Aduh. Titik gas, gerak. Aduh sacrit. Aduh. Sisa. Hadap kanan ditingkas sandase gerak. Lapo so? Oh, niku rupes pak kok moro nyengklak. Mumpung nemu adake. Aja kurang-kurang ajar kon. Atase praenmu kok tungkakku. Le kliru. Lah bener. Tunggake kaya raiku. Ayo. Wong cakut petuk menungso, mara-mara ngrangkul anggere aku gendhakanmu ngono ah. Sing ngrangkul ya sapa? Awakmu. Ora, lek wong alah aja alah arek iki nemen. Lah, aja ngono. Ngawur. Hei, sapa to aja ngono di sini kon. Aja kok. Hei. Kon jare ngene to enggak? Apa gak lapo-lapo kok? Lek gak kan dodol. Gak. Dodolan goblok pas enak ngene iku lek didodol. Praenmu iku lho ya ngaca. Sadurunge kenal wong wedok, iku belajar ganteng apa gak, pantes apa gak. Ora ngono sampeyan udelmu iku. Ya Allah raiku diure-ure rek. Kosok ngene lak dadi ireng kabeh lho mesti san ngene lho karuan. Aja kaya ngono. Apa? Iki senajan elek-elek ngene ya gak elek-elek nemen. Lha Iya. pancene elek kok, gak elek nemen iku lho. Lho, kon ro kethek. Karo Iki bapakne. Iya. Jane iki budeng. Mengkerik wis wedok. Rumangsamu. Rumangsamu. apa rumangsaku, he? Kone Apa? paling Paling anake pegawe bank. Lah. Apa Kelo aku. Anak Kon apa? Anake apa? Anake begenggek. anake begenggek matamu kuno. Kok niku jarene wong aku ya. Mengkerik. Kon. Alah. Lah kandhane to. Paling pegawe dodol soto. Lah kandhane to. Kon ro aku iki. Sapa awakmu? Sapa? Pegawe kuburan. Lho rumah samu juru kunci ya goblok.
Tumpakmu Lah tumpakmu, Dik, gara apa? paling enmek. Enmek ya? Lah jane tumpak aku enmek kok, duwe ku enmek kok katel apa? Kulo aku Ero aku. Apa tumpakmu? pendosa. Kok pendosa, Mak? Arek Dagit aku innalillahi ta numpak pendosa. Alah. Alah, Paling tumpakmu. dah tumpakan mana? Supra 120. Sutak 120. Kon ro tumpakanku. Ero tumpakku. Apa? Ambulan. Ambulan ya. Adi mari teko ambulan tuh dilenang pendosa. Manganmu apa, Dik? Manganmu apa, Dik? Sego putih. Kecil wis lumrah, so. Kaya ucok, Wah kaya aku. Apa manganmu? teletong. Teletong. Kepedet aja apa, Man? Aja muring-muring. Kon muring-muring ambek aku perkara apa? Kok aja moreng-moreng lho. Heh? Lah wong kon gorong-gorong ngrangkul anjenmu gendakmu ngono. Sing ngrangkul sapa? Kon. Wong ngrangkul iki contone wong ngrangkul iki. Lho, aku mang main demok ngene tok. Ora kok ngrangkul. Lek ngrangkul iku mesti Enak, Cok. Enak. durung krasa iki. Sip pisan kas. Balen ono pisan kas. Balen ono pisan kas. Lek tak tonyo raimu. Ditonyo goblok mah. Gak apa-apa. Balenono. Aku sumpah jane aku gak kudu arep arek lho sing nyurung. Dikongkon ngene. Ora arek lho sing ngongkon. Sumpah aku lho, asline aku gak kudu arep ngrangkul. Arek-arek sing kudu arep ngono. Raimu iku wis gak ganteng. Sapa gak ganteng? Kon. Aku ero kon. Jare mak ganteng ngono lho. Lho jare mak ganteng. Iku jare makmu. Lah iya jare. Jareku yo elek. Lho lah ya elek ya. Lho, ya mbok kon kok sok. Ayo ngali yo. Kali- Ayo kene kon. Lah gak ngali kok kene. Apa lek kok kene? Ngrusi awakmu. Yo, yo. Alek kon kepengin luas kono gawe panggung dhewe pertelon kono lho. Adakno kosok kon ngali-ngali. Lah apa kok kon gawe panggung nduk pertelon kono? Ya gak ngrusi aku. Yo kon niku nyingkri aja nduk kene aku teliwat. Tampak. Suwen. Hah? Liwat praen warap. Aku. Oh lanang, Ya, apa? gak loro. Gak loro. Gak loro. Ya pantes ae wong praenmu pren. Aduh, Gak loro. gak loro ya. Ojo isin. Gak loro aku. Gak loro. Gak loro. Aduh. Gak loro. Gak loro. Kok suwe-suwe loro goblok. Termasuk sampean iki pelecehan ambek wong Pelecehan lanang. apa? Heh? Aku mbok ajar kaya arek rumah sama aku gak wani ambek awakmu. Ya ngono, Cok. Kon nantang ambek aku. Aku masih wong wedok ijen musuh wong lanang telu. Kecil. Apa mana wong lanang modele praenmu? Bisa sik ta lah sapa? Musuh wong lanang telu kecil iki golongan opo sumbang? Iku kudu doyan. Musuh wong telu lho bayangno. Wong sitoke kaya ndate lek telu. Luar biasa. Doyan iku cok doyan. Iki kita ora gak tau nang ndi iki. Gak tau nang sama Lea. Nantang kon. Apamu Dik sing tak wedeni? Lah cara kon tak nyenekno katel apa? Lho. Rumah samu gak wani, tak wales esok. Rumah samu gak wani aku. Hah? Ayo. Ayo kon wani ya. Wales. Ayo walesen. Wales. Lek jare kon ana. Wales, Cok. Heh? Wales. Walesen. Ayo wales. Aku jane wani rek tapi gak tegur rek. Ayo walesen. Walesen. Wales, Cok. Cok, ojo gerak-gerak nyocot te lambemu. Heh? Ayo wales, Cok. Walesen. Wales. Temen Ayo, wales ya. wales ngene. Wales ngene. Lah apa aku sing kon ngomong. Tak wales sih meneng. Tapi tak lemekane. Tak lemek. Loh, maksudnya cek gak nyetrum. Kita gak wani, sembarang itu carane. Ayo, gak wani ta mbak aku. Lah, kon nantang. Heh? Nantang. Kon gak izin lek ganggu aku. Lah Heh? sing apa? Lah wong aku iki pacare kancamu. Pacar sapa? Pacare Wanto. Lek pacare Wanto ta? Iya, Apa sing cipi-cipi ya gak apa-apa jane. Pacare sapa? Wanto. Wanto. Iya. Iki pacarmu to? Aku. Hah? Iya. Iya. Kon iki gak apa-apa Dik kon iki. Kon iku melek ta. Lah lha apa gak melek langgen aku turu ngono ta, Cak? Lah ngarek kayak ganjele kendang ngene kok mbok seneng. Kandhane. Mbak, timbanganmu mumpung durung. Wanto iki gak cocok ambek sampean ambek aku. Ayo disini. Ayo ambek aku dulu. Cok. Hei, Aku ket mang wis meneng ae pacarku mau gudo-gudo. Iya. Saiki aja digudo terus. Iya. Aku Cak. emosi kon. Cak ya. Iya. Mungkin bagine sampean aku ambek Wanto iku gak pantes. Iya. Gak serasi Iya, iku. iya. Tapi
Tapi lek wong ayu oleh wong elek iki, ya, iya. menurut era 2026 Nah, bisa menurut- membuatkan bibit unggul tahan wereng. Betul, termasuk tahun 2007 wis gak gawe menungso kaya ngene. Gak gawe menungso koyo ngene. 2007 kakek. Dadi iki meneh nek sampe mate aja dikubur, Dik. Lah Lah, Lho, kair kerasen ae nek diawetno. Oh ngono ya. Iya. Kalau maneh pola. Aku mau air keras aja. Lah iya. Itu pacarku temen aku. Iki pacarku, Cok. Cok. Sepurane to lek kon ngono gak ngomong lek ket mang pacarmu kon. Pan. Ngono ae ngono nek kate bunuh diri. Terus pepeken. Wong pacarmu tok. Aku dibangane marah-marah. Hmm. Pan. Apa marah di sidang maneh kon. Ojo garai ya kon. Iya, Cek. Hukum di Budi Wijaya dilarang marah-marah. Wang. Menesuk ditelepon halo, nggih Dan. Gak wani ngomong. Jare sapa gak wani ngomong? Wani kon. Wani. Ngomong ya apa kon? Wong aku moro nang omahe dikei mie kei sego. Mangan sing wareg mari kita bleh. Lah iya. Iku pacarmu ta to? Pacarku sumpah. Ya wis ngono lah entek-entekno wis. Cak, Aku susah so. Susah lapo? ngene. Aku Pacarono dhisik sewek. Aku wis gak kadek pacar-pacaran. Iya. Inti poinnya ae. Heeh. soalnya wis bolak-balik iki tak lap-lep. Apa? Ngene lho, Kayak seluruh pakon lablek. aku iki goleki solusine ampre wong tuaku ambek wong tuane Wanto iki setuju. Ngono lho, Cak. Lho, dadi masalahe wong tuamu gak setuju karo karone. Iya. Lho gak setuju mergone Lah, apa? aku iki kan gak duwe ya, Dik ya. Kere. Oh, wong tuamu iki apa kesenengane ndelok derajat pangkat. Bisa dikatakan itu bisa Heeh. istilahnya satru bebuyutan kayak Wah. bayi. Gegeran terus. Gegeran terus. Iya. Dadi karepmu Karepku iki piye ampre wong tua aku iki sadar lan setuju hubung aku karo Wanto. gampang. Gampange piye iso? Mosok arek iki tak tengi dhisik iso. Loh, ngawur gak oleh. Iku ngrusak norma agama. Lah, kudu Melanggar. piye? Iya. Gak oleh, Sok. Gak oleh nang susila ya melanggar. Wis saiki ngene ae. Piye? Kok gampang kok diakal. Saiki awakmu mulya dhisik. Temen so. Iya. Ya wis. Aturi ambek rasa. Berarti awakmu mulya dhisik, aku Heeh. tanduk kene ngono. Heeh. Aja awakmu dinikmati arek-arek. Gak apa-apa, Wanto kok mulya dhisik kon nduk kene gak apa-apa. Benakno lawake kok. Aku mulai sik ya. Aku boleh. Ya, Awas kon. Le. Nak kate nang ndi mulai ta? kon sangon ya, Cok. Lah yo Cara eling-eling omahe ado. Kate mulai ta, Dik? Iya, Cak. Ya mulia sih. Kowe mek nyangoni. Sopo yo wong aku kokur-kokur gatel adakno. Saknone yo. Lah ya termasuk Wanto iki hubungane ambek pacare gak disetujoni wong tuane. Iki jenenge balik nang jaman Siti Nurbaya. Iya. Wis ngene ae, Cok. Ayo dewangi koncone. Eling-eling awak dhewe kanca. Ayo. Heeh. Ayo dewangi bareng kono. Ayo. Dadi wong sugih. Biyen ndelek pangan kekurangan, saiki panganan teko dhewe. Duit ya teko dhewe. Saiki gak bingung karek tengut-tengut tok. Ambek rokokan duit wis teko. Nang di tangga sebelah iku. Gak krungu suarane matek, Be.
Wong melarat, gak duwe dhuwit, gak gablek dhuwit. Jagakno saweran, gak ruisin. Ya apa le? Seje wong soge kaya Mami Okta. Rokokan sak rokokan metu beluke. Anjane bekase gremok. Ambek wong kaum duafa kaya sebelah. Rokokan gak metu beluke, metu bediang. Lah tak tokno nang nggonmu kok sedot. Sembarangan ngelokno wong gremok. Weru ta? Ero anak-anakmu 16. Nek gak payu kok elek dhewe. Kacau. Ketani ireng gak kejuruan. Terus Tangga sebelah gendeng gak keweruan. Dene aku gendeng ku jange ngamuk awak. Ayo. Dirusak omaku. Kepingin rumek aku kate ganti kate salin. Maklum rupa kaya codote jambu. Kepingin delok wong wedok salin. Ki lho tak pledingi. Alah. Ngono kak padha wedok temen kok. Tak pledingi gombale dodono pok. Yo gak ana gombal. Wong Mami Okta iki pancene menjaga kesucian, Bu. Aja sampe dijemok wong lanang. Wong wedok mek kakek dijemok wong lanang trepes bokonge. Mek Mami Okta gak kira trepes. Sampe delok ta. Tak delok, Aku gak ngandel tak delok, Dongkel iki ngepo. Kacau. Kenendoke. Bisa ditepano tengah. Kula pun ujar pun kaul. Nandi pindhao ditutno wong gendeng. Lah lapo aku meneh pindah ndok planet Pluto. Kelakuane lho padha karo nomere. 11 nomere asu. Ya, 12. Apa? Kere. Lho. Asu ambek kere ku apane, Ji? Bento ngono ya. Lah cek jajar asu cek kere. Iki asu iki. Kon 11 iku asu. Lah ya aku ki asu. Kon kere. Lho. 12 iki duduk kere. Apa? Jaran. Lho lah iya jaran. Lah apa ngomong kere? Lho iki lah aku ki kere. Kon lak jane. Mari mbathok kulupan kenek motoku. Alah, aku mang mari karaokean boyo karo arek. Karaoke apa? Wong nyanyi yo fales. Seje aku biyen bekasé penyanyi. Alah bekas apa? Kok bekase gremo kok. Kok nyanyi apa sih coba nyanyi yo. Mot apa kok tiru? Me aku yo pinter. Ngene, ada dua gadis. Me aku nyanyi telon. Kamu dan dia sama Kok pakai ngomong. Me aku dasare penyanyi yo iso. Ayo Cak, disco.
Hik. Trung tak tak, trung tak tak. Apa gelem? Apa gelem? Ayo, Rik. Taketno gak mana-mana, taketno gak mana-mana, enak to, seger to, daripada tak pelano, mendingan taketno, taketno gak mana-mana. Aku mantep do patah jantung. Oh, ketien, ketien. Aduh. Apa? Macet, syukur. Ala lu dia macet goro aku lah, Bang. Ayo, disco. Sumpah, disco. Disco, ayo. Syukur. Ayo, disco. Fighting. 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 Witing apa? Paribasane. Wis tuwa. Gede koncine. Fighting. Waiting. Fighting. Nyanyi gak bermutu. Kok gak ngamuk wong gendeng. Gak melon duwe gedhe, gak melon duwe bangunan. Iki lek sapa? Lho wekku lho sing bangun aku. Sing bangun aku kok ngomong weke sapa? Iki lho priyengku. Lah masih pringmu? Ora nopo ya Oh tukange ya aku sing bayar. bayar kok kakekmu lho pakune sapa? Lah masih gak ada paku gak apa-apa, gak ada paku. Delon raimu kaya kura-kura ninja. Ngono. Ora enak. Iya, panggil pun anakku rek. Telepon opo? Halo, halo. Anak saya di Malasiem. Malaysia lo tebus Malaysia. Ketoro kate setruk. Malasiem awakmu di mana, Nak? Di bandara. Halo Bapak, Oh iya sayang, kamu di mana? saya di bandara Pak. Di bandara. Iya Pak. Saya susul ya. Aduh nggak usah Pak, izin Pak, raimu elek Pak. Oh jangan begitu nak, kamu itu anak saya. Wes gak ketuku aku duwe bapak kon Pak, ketimbang urip tak pilih mati. Aduh. Ngotot saya Danu. Halo, halo saudara. Saudari, Soal berdangar buri. hadirin, hadirat. Hadirin, hadirat. Pak Sampirin untuk copot. Halo sayang. Halo nak. Ya. Gendeng. Telepon gaya apa? Lah Kok kayak telepon. telepon sanggit.
halo. Kamu di mana, Nak? Kamu di mana? Kon jali sapa? Lah anakku, Kon telepon sapa? anakku. Lah apa mbok telepon iki lah anakmu teko? Endi? Iki. Wis seru. Oh. Bapak, Ada apa, sayang? Bapak, Ya, Bapak. iya ada apa, Kene lho sayang? Pak Lungguhe untuk maju titik ngene lho, Pak. Wong iki gak mepet. Iki kenapa goblok iki biyen ngomong. Bapak, Ya ada apa, sayang? sampean tak kongkon nyusul to, Pak? Iya, sayang. Tak kongkon nyusul. Terus marang ngono ki sampean gak nyusul-nyusuli piye to, Pak? Ada apa repot nak penggalan akeh? Lho lah iya sih, Pak. Masih aku tuh ngenteni sampean lho, Pak. Iya, aku yang Ngenteni. Suwi ngono sampean kok gak teko-teko. Golek taksi angel, golek angel. ya bener, Nak. Lho lah iya, Pak. Terus aku iku kan yo iki mau terus akhire aku kan yo nge-grab. Piye ampe teko omah. Wis jam piro jam? Iya, Nak. Iya terus susun. Ya apa rasane? Ya apa rasane? Wong anake arep dipentil. Gak apa-apa warna biasa. Biasa. Wong anak tenang Wis jarno to, Pak. Wis aja diladeni wong tangga ngono kuwi. Kok Betul. jenenge anak kok Mas yo. Aku dipangku kan yo gak apa-apa. Ya gak apa-apa, sayang. Lah yo to, Pak. Iya. Oh yo jenenge aku nyambut gawe ndok Malaysia kuwi anak 3 tahun lho, Pak. Lah, ya kangen to, Nak? Yo iya sih. Kangen karo awakmu, Nak. Lah nek dokter udah malah 10 tahun kangen. Iki kangen nek Oh, kok ya. Oh, dia tuh. Itu anakmu apa kok pangku? Ya gak apa-apa kan, Nak. Wong tuwa gendeng. Nak. Ini. Bapak, Iya. Aku kangen awakmu, Nak. Kamu selama di Malaysia itu berapa tahun? aku 3 tahun ndok Malaysia, Pak. 3 tahun. Terus marang ngono aku ngalih nang gone Arab Saudi. Oh, ngalen nang Arab Saudi, Nak. Iya, Anakane Pak. ngalih ndok Arab Saudi ndeleki sing gedhe. Ya iya bayarannya itu gede. Cilik ki apa? Bapak, Ya. sampean winginane njaluk kiriman duit 10 juta. Iya. Jare kate gawe tuku TV, iku tuku TV pirang in. Alah, tak gawe tuku kerek. Lho kok tuku kerek? Lho tak gawe tuku kerek 48. Nek kerek ku akeh tak nyokot iki ya Didi. Ya gak kira ditukono bapakmu TV, masih mbok kirimi 10 juta. Wong bapakmu ku sapa? Begengge. Sapa? Kon Aku ta? iya. Pak, Ya. sampean tak olehno air zam-zam teko Arab Saudi. Waduh, waduh. Jam-jam apa kok percaya anake kerja nang Arab? Iku lho bekase gawe cewek nang Samaleak kono lho. Lho Pak, aku dilokno jarane bekase ge sama leak lho, Pak. Ora. Wong anake iku lho gatelen, ketok wong lanang keroken. Kok banyu jam-jam apa? Lah apa? Lah apa kok nek foto yo rene yo tak pel omahku kok nek kabeh omah. Ini wani ini. Lah apa kawan ya wis. Kurang ajar. Kurang ajar kok. Kurang ajar kok. Kurang ajar kok. Kurang ajar kok ate gebuk-gebuk. Wong kok pakaian totot. Iki lho, Pak. Sama nombe. Engko lek katene ngombe, iku berdoa dhisik. Piye, Dadi piye? sampean kok cek oleh bojo. Lek iso jane bojo kuwi lho, Pak. Sapa? Sampean. Aku. Iya. Ayo gelut. Lah apa kok gelut? Apa dolan? Di bojo bapakmu ya aku wudu ping 17. Loh, Tak apa goblok bapakku pasir. Apa bapakku najis? Ya lupute najis di segala najis. Najisno aku. Konku lanang mek tak wedok, itu larangan, gak oleh. Jare sapa? Jare sapa? Dari aku.
Kemeruh. Lho, kok karo piye ya ro? Kowe wis tak operasi. Operasi apa? Iki jek glantong kaya gajah. Wong iku aku gembol salah. Wah, salah kok glantong. Nang diombe. Nang diombe wis gak usah ndonga, maca Yasin sisan bongko kon. Pak, tak gakno wedang susu ya. Iya. Sak pira, Pak? Alah sak cingkir enak. Sak cingkir. Sak cingkir ae. Santai ngono rono. Aku liwat kene ya, Pak. Hei, hei, ayo kon liwat. Aku liwat sama. Lah aku liwat ki. Kuwi ora. Kon ate anakmu wedok liwat omaku tak perkosa. Bismillahirrahmanirrahim. Ngombe banyu jam-jam. Bismillahirrahmanirrahim. Ngombe banyu jam-jam biar sehat awake dari Mekah Madinah. Lah ya ngono. Jam-jam opo? Duh, aku Nang ngombe terus pesan dan pesan terakhir iku lho. apa? Ya kan weling apa, wasiat apa? Ya wasiat ngene ae. Muga-muga kon gek luwangan sing gedhi. Gawe sapa? Ya awakmu. Lah aku gak ro dalane kon dhisik kon sing tuwek. Yo kalau salah piye tak remot. Tuh, ditemu. Aku duwe banyu zam-zam. Wong ngono ae kok dipamerno Mas, aku ya duwe anak ganteng. Ah, kadang apa rek lanang sakit tawuran ae. Ya bapak wong tak kongkon. Ah, nyari kon gendeng. Masih tawuran gak apa-apa wong tak kongkon. Lah ya kon gendeng arek kon tawuran. Nek sing apik negara sing Lho gak iso, wong aku ben gangster. lho. Gangster jek mulo, kalek wedi awake. Ya bapak lho. Wong wedok saiki butuh disegani, harga diri. Kaya apa? Kontok sing duwe anak. Aku ya duwe anak lanang. Alah. Anakmu lanang baget tawuran nek kok. Ya bapaknya tak kongkon tawuran wong aku ketuae. Papa! Kok nyeluk sapa? Papa! Nduk sapa? Sampean. Papa matamu. Papa. Papa. Iki lapo bedas gudiken guyu ae. Aduh. Ya sing salah kon. Ngapa aku salah, Pak? Lah lha apa? Wong mama brayayu-ayu kok mbok celuk papa. Oh iya. Le, mama. Kon Rina. Aku dari Israel. Kon luru bom, Mak. Lho kono golek bom. Iya. Saya boleh-boleh ke Indonesia bawa bom. Ini mama gedangnya. Gedang. Bomnya. Oh, oleh-oleh. Terima kasih, Nak. Dilanjutkan sekolah yang pinter. Ya. Kamu harus menjadi dokter di dunia paling terkenal. Ya. Kok siap no suntikan mati gawe tangga sebelah. Ya, Mama. Ya wis. Ya sudah, saya tak adus-adus ya. Iya, Nak. Tak kandhani. Apa, Mas? Aja sampai pacaran ambek tangga sebelah, mesti duwe anak wedok iku karene wong akeh. Gak, Ma. Ya. Ya nek karene wakeh gak usah belajari ya. Ah sudah, Ma. Ya, Le. Iku gedang Israel. Ayo winang rono. Gedang tak dekek kene wong iki gedang Israel.
Cek enake gedang Israel iki. Lepur. Sumpah kok gak ora. Gedang Israel iki ternyata legi. Ora tau ngelek gedang lho ngono. Kepingin rek. Tak dekek kene, tak tinggal dulinan. Ayo dangane. Lah apa kok plak-plak kene kok? Kok mbok cuti? Lah ora plak-plak kok ngene kok. Gade plek-plek. Mari plak-plak gak ada plak-plak gitu. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ana wong mangan gedange tangga mati mengenaskan kesetrum listrik. Dijar-jarno gatel ati, manas ati, gaduh ati, ganyang ati. Mbok kira kontok ta sing wani. Kebersihan itu adalah kesehatan. Kon gak usah ngirimi larangan nang omahku kon. Gak usah jane kon nggo turuan. Lho mek gak wong gendeng, gak ono kaya ngono kelakuanmu Ji. Gak usah mbok cote-cote, sing bener iki ngene iki lho. Sing bener. Sing bener. Ayo. Sing bener ngene. Ayo. Ayo. Kon lanang, aku ya bekase dadi wong lanang. Pek perkara kendel kon jek kendelan aku. Geger sampe bongko aku wani. Ayo, makan. Ayo, ada apa kon? Jare apa kon? Gak wedi aku masih kon lanang. Gak wedi aku tutuk gendruwo. Ayo. Mati saiki yo ngenteni apa, mati meneh ngenteni apa? Nekat kon. Nekat. Ayo sak karepmu. Ayo. Wis gak usah nek gandang kon. Suaramu wis entek. Iki lho, bekase Wara Suramanggala. Iya. Hansip minta bantuan ada kirik gandet nih loh. Oh, kakine ketau. Ganti aja Hansip. Apa? Mbok Linmas. Yo Linmas ta. Pak RT tolong Pak aja dipisah. Apa mlebu separo iki. Apike re masalah apike. Kayak sepur-sepuran ya. Kok tambah kodum. Terus tambah nemen iso. Pak RT niki solusine pripun niki? Gak kena dieman. Iki cerita. Nggih, Pak Raji, sampeyan niku lha apa mbek tangga kok gak tau rukun. Korbane akhirnya anak sampean. Soale anakku iki seneng karo anake iki. Lho gak iso.
bebet bobot bebet. Aku perlu tak perhatikan aku wong sugih. Iya bobot anak ngomong awake gede. Ya bobot. Saiki wis gak jaman ngono. Arek padha senenge. Engko nek sampean gak ngoleh rabi terus mari ngono porek, bono diri kelangan anak sampean. Ngono aja. Sik tak pikire. Alah suwene mikir. Terus saiki ngene wong arek kadung seneng timbangane kedaden sing enggak. Terus ayo ndang ditemokno ae Kau disemekno. pisan karo aku. Berarti aku kudu apian. Iya, ayo gelek dino. Aku tak gelek dino. Ngono ah. Yes. Aku taruh ningan dari dino. Ngene iki gak tet. Enggak apa-apa aku lek. Aku nabi ditanggapno apa? Engko nek rabi engko tak Rapi jaga aku so. Sido. Aku tanggapno lodrok lho ya. Kok tak tanggapno lodruk. Lodruk apa? Lodruk Budi Wijaya. Oh ya, sip. Itu sing fenomenal lagi. Iya, Sing fenomenal. viral. Sing lagi ngetren zaman saiki. Iya, iki minangka cerita. Iya. Sing apik ayo dienggo, sing elek ya tinggalen. Yo, sing wis sing durung ayo hati-hati ngono lho Cak So. Matur nuwun dumateng warga Desa Pamotan. Pamotan sing wis anu sing setia karo Budi Wijaya. Iya, isih gelem nekakno Ludruk Budi Wijaya. Delingno Cak Aris. Iya. Tanggal 17 nanti. Tanggal 17 main nang gone dusun Grabakan desane Doho Agung, Balong Panggang, Gresik. Sak teruse. Mulane ayo kesehatane selalu dijaga. Dijaga. Kru lan pemain